فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wa kadzalika zayyana likatsirin minal musyrikina qasla auladihim syurakahum liyurduhum ay yuhlikuhum supaya binasaake sapa musyrikin hum ing suraka utawa balik ya yuhliku supaya binasaake apa suraka hum ing musyrikin waliyal bisu lan supaya nyampur sapa suraka yahlitu nyampur alaihim ing atase musyrikin dinahum ing agamane musyrikin. Jadi dalam penjelasan Al-Qur'an itu sesembahan selain Allah itu tidak bisa memberi manfaat, tidak bisa memberi madharat. Contohnya berhala yang disembah oleh sejak dari zaman Nabi Nuh sampai zaman Kanjeng Nabi sebelum diutus tuh ada saja penyembahan terhadap berhala yang berasal dari batu itu. Itu di Al-Qur'an disifati in tad'uhum la yasma'u du'aakum. Kamu berdoa kepadanya, minta kepadanya, dia tidak mendengar. Walau sami'u mastajabu lakum. Seandainya dia bisa mendengar pun tidak bisa mengijabahi permintaan. Ini kan masuk akal. Maka Nabi Ibrahim itu pernah dikuwoprui gitu sampai rusak gitu. Ya tidak membalas ke Nabi Ibrahim karena memang tidak bisa memberi madharat. Memberi manfaat juga tidak bisa. Walau sya'ala lamun ngersakaken sapa Allahu Gusti Allah ma fa'alu mongko ora nglakoni sapa musyrikun utawa musyrikin hu ing nyembah suraka fadzar mongko tinggalno sira Muhammad hum ing musyrikin wa malan barang yaftaruna kang akang gawe-gawe sapa musyrikin wa qalu lan ngucap sapa musyrikin hadhihi utawi iki iku an'amun pira-pira raja kaya wa harsun lan tanduran hijrun ay haramun tegese haram layat amu ora mangan ha ing hadhihi illa man kejaba wong nasya'u kang ngersakaken sapa ingsun Allah min khidmatil ausani saking ngladeni pira-pira brahala wa ghairihim lan liyane ausan bizabihim kelawan penyonone musyrikin aila hajata tegese ora ana butuh iku maujud lahum kedua musyrikin fihi ing dalam apa jenenge hadhihi fihi ing dalam tanduran raja kaya mau wa an'amun lan pira-pira raja kaya hurrimat kang den haramaken apa zuhuruha punggunge an'am gegere an'am fala tarkabu mongko ora apa jenenge falatur kabu mongko ora den tunggangi apa an'am kasawaibi wal hawami lali maknane wa an'amun lan pira-pira raja kaya la yadhkuruna kang ora nyebutake sapa musyrikun ismallahi ing asmane Allah alaiha ing atase an'am. Demikian juga
binatang ternak, walaupun sapi, walaupun kambing, tetapi kalau waktu menyembelih tidak menyebut asma Allah, orang maca bismillah, ya batang, bangkai, walaupun asalnya binatang halal. Inda dzabhiha, nalika mbeleh an'am, bal yadhkuruna, balik nyebut sapa musyrikun isma asnamihim ing asmane pira-pira brahalane musyrikin, wa nasabulan bangsaake sapa musyrikun dzalika ing mengkono apa asnam ilallahi maring Gusti Allah. Memang orang Arab itu tahu bahwa Allah itu ada, tetapi dia menyembah berhala itu katanya untuk wasilah. Jadi untuk wasilah dalam rangka mendekat kepada Allah. Ya tidak boleh. Wasilahnya itu menyembah. Kalau kita ini kan pergi ke Mbah Wali, ziarah, itu kan niatnya ziarah, dan kita berdoa di sana ya berdoanya kepada Allah, bukan meminta kepada Mbah Wali atau sing dikubur di situ. Memang tidak boleh meminta kepada orang yang meninggal. Minta ya minta seru fas'alullah, jalu'a yang ini Gusti Allah. Hanya saja tawassul melalui amalnya para yang dikubur itu ketika mereka hidup di dunia, karena mereka dekat kepada Allah. Iftiraan krana gawe-gawe alaihi ing atase Allah, saji bakal bales sapa Allah him ing musyrikun utawa musyrikin bima sebab barang kanu kang ana sapa musyrikun iku yaftaruna gawe-gawe sapa musyrikun alaihi ing atase ma wa qalu lan ngucap sapa musyrikun ma fi butuni hadhil an'ami, ora ana ing dalem pira-pira wetenge ikilah raja kaya. Ora ana ing dalam pira-pira wetenge ikilah raja kaya al muharramati kang den haramaken, wahya utawi al muharramah iku as-sawaib, ya apa namanya, ya termasuk sesembahan Allah selain Allah. Wal bahair, ini kan untuk dulu pernah dilakukan oleh orang Yahudi. Iku khalisatun, khusus halalun tegese halal lidzukurina kedue wong-wong lanange kita, wa muharramun lan den haramaken ala azwajina ing atase pira-pira bojo kita, ai an-nisa'i tegese pira-pira wadon. Wa in takun lan lamun ana iku apa maitatun batang, intakun ya. Kalau Quran kita kan wa iyyakun, ini pakai ta, kok aneh perasaan ya. Wa iyyakum wa iyyakum ya birrafi kelawan rafa maitatun wan nasbilan nasab maitatan ma ta'nisil fi'li sartane ta'nise fi'il wa tadhkirihi lan tazkire fi'il tegese mudzakkar muannas. Fahum mongko utawi musyrikun fihi ing dalam ngususake ngono kuwi iku suraka pira-pira sekuton sajazi, tidak ada dalam Islam. Ini khusus untuk laki-laki, ini enggak boleh dimakan oleh wanita, tidak ada. Fa'ati bakal bales him ing musyrikun sapa Allah Gusti Allah, wasfahum ing persifatane musyrikun, nyifati lek iki halal nggih wong lanang, iki nggo wong haram, ngono kuwi itu akan dibalas oleh Allah, karena tidak ada yang menentukan
hukum itu kecuali Allah. Seperti kullu ta'ami kana halal li Bani Israil. Semua makanan itu halal bagi Bani Israil, kecuali yang diharamkan oleh Israel untuk diri sendiri. Israel itu Nabi Yakub. Nabi Yakub itu pernah bernazar kalau sakitnya sembuh tidak akan makan daging tertentu. Itu karena nazar, bukan karena haramnya daging itu, tapi karena nazar beliau, karena diberi kesehatan. Jadi halal bagi Bani Israel semua makanan. Kok Bani Israel itu mengatakan ini haram ini karena Nabi Yakub mengharamkan? Tidak benar. Semua binatang itu yang sudah dihalalkan oleh Allah ya halal. Zalika yang mengkono tinutur bitahlil kelawan ngalalakan wa tahrimilan ngaromaken ai jazaahu tegese piwalese wasfahum piwalese oleh nyifati wong musyrik. Innahu satune utahe Gusti Allah iku hakimun zat kang wicaksana fi sun'ihi ing dalam pendamelane Allah. Alimun tur mudanani bi khalqihi kelan makhluke Allah. Menyembelih binatang itu harus putus yang namanya jalur makan sama jalur nafas ya. Ada 2 jalur di lehernya binatang itu harus putus. Jadi kalau orang nyembelih ya banyak ya terjadi. Itu hanya di cekel ndase hanya kena sininya, tidak kena jalur koyok khusus sing menghubungkan untuk lewat makanan sama nafas. Tidak putus, ya enggak halal. Syaratnya harus cempune banyu panas, cempune banyu panas terus mati dah. Ya bukan mati, kejel-kejel. Kalau itu tidak putus maka darahnya itu masih ada di tubuhnya binatang tersebut, seperti ayam misalnya. Maka yang kita makan itu mengandung hal yang tidak boleh, bahkan menanggung sumber penyakit darah. Makanya hati-hati kalau makan di warung mentang-mentang bumbune enak, wah jos ning kono. Wah, larang TCS, Pak. Ya delok-delok le nyembelih piye. Oleh pas oleh ndas ngono, wah motong ngene ya, ora halal. Hati-hati. Itu darahnya belum bisa keluar semua. Kalau pas itu sudah putus maka darahnya keluar semua. Kalau kambing itu bisa darahnya keluar. Nah itu sampai tuntas keluarnya darah. Menyembelih juga harus pakai pisau yang sangat tajam supaya binatang tersebut tidak kesakitan waktu disembelih itu. Fahum bisyurka qad khasira, teman-teman wis tuna rugi sapa alladzina wong akeh kotalu kang mateni sapa alladzin bitakhfifi kelawan den waca enteh kotalu wa tasdidilan den waca tasdid tegese kotalu auladahum ing pira-pira anake alladzin bil waqti kelawan den kubur urip-uripan bil waqti kelawan den kubur urip-uripan. Di juz amma itu wa idzal mau'udatu su'ilat, besok bayi-bayi yang dibunuh secara paksa bahkan yang masih hidup dipendem seperti zaman jahiliyah, besok pada hari kiamat ditanya, awakmu mati krono dipendem. Nah, yang mendem, yang mateni itu akan dikejar, dimintai pertanggungjawaban, termasuk karena hamil duluan, malu nanti terus digugur nih. Apa minum apa? Kok nyanggene tukang nurut sing mening wis beres. Itu akan nanti akan diminta pertanggung. Bahkan orang nembak burung pakai bedil gitu.
hanya untuk mainan, hanya mati wis lega gitu. Tapi enggak dimakan, enggak dibuat apa, hanya hormatan-matan itu busuk burung akan minta pertanggungjawabkan sing nembaki kuwi. Aja sembrono. Safahan bil waqti kelawan den pendem urip-uripan, safahan krana bodho, jahlan bodho. Biwari ilmin kelawan tanpa ilmu, wa harramu lan ngaramake sapa alladzin ma ing barang rozaqo kang wis paring rezeki hum ing alladzin sapa Allah Gusti Allah mimma saking barang dzikira kang tinutur apa ma iftiraan krana gawe-gawe anallahi ing atase Gusti Allah. Jadi hati-hati mengharamkan sesuatu yang sudah halal, yang dihalalkan oleh Allah, atau menghalalkan yang diharamkan Allah. Ambian tahu ditekok cah SMA wedok, Pak, bekicot itu apa haram? Ya enggak boleh no. Jawab bocah ngono kan ojo haram, enggak boleh lho gitu. Enggak oleh. Loh, Pak, saya beli itu gurante itu sate bekicot enak ya. Enak itu bukan ukurannya haram. Bekicot itu kan termasuk kategori binatang yang menjijikkan. Sesuatu yang menjijikkan itu haram, menjijikkan. Nah, bekicot contohnya, atau cacing atau apa ya ki. Orang mergo wis di sate ya mesti enak, bumbune sing mare enak. Qad dallu. Teman-teman wis sasar sapa alladzin wa makanulan ora ana sapa alladzin iku muhtadina oleh pituduh sapa alladzin wa huwa utai Gusti Allah iku alladzi zat angsa kang dadekake khalaqa kang netahake jannah kang netahake sapa alladzi jannatin ing pira-pira kebun basatina pira-pira kebun ma'rusatin kang apa jenenge den bentangaken kang den jembaraken mabsutatin padha ala ardi ing dalem ing atase bumi kalbatihi kaya apa jenenge ya kebun sing subur wa ghairu ma'rusatin lan ora kang lan ora jembar bi anir tafaat lawan yen to munggah apa basatin apa jannatin ala saken ing atase apa jenenge kentol kan nakhli kaya kurma. Jadi surga itu disebut jannah karena di situ penuh dengan kebun. Wong nek roh ijo-ijo wit-witan taman, apa nek petani roh sawahe tanduran ijo-ijo, wih ora pengen mulai. Urung ngasaran bareng pengen pangkas sampai maghrib. Nah, karena tergoda oleh hijaunya itu. Orang-orang kalau sibuk kemudian capek cari rekreasi, pasti tempat-tempat yang hijau-hijau. Bonrojo, apa ning apa, hijau-hijauan, apa ning taman Teletabis. Tahu Teletabis? Indah sekali. Kalau kita ke Wonotirto itu pulang dari kecamatan Wonotirto lewat timur, lewat Sumberjati, wah itu melihat pemandangan bukitnya kecil-kecil buahnya, terus tumbuhannya hijau-hijau, indah sekali, indah. Swarga itu jannatin krono terdiri dari beberapa kebun, banyak kebun. Wa ansa'alan dadekake sapa Allah an-nakhla ing kurma wa zar'alan tanduran mukhtalifan kang beda-beda apa ukuluhu rasane nakhl wa zar samruhu tegese wae nakhl lan zar wa habbuhu lan utawi wijine nakhl wa zar fil hayati ing dalem kahanan wa ta'milan ing dalem rasa. Lah iya kaya duku ngono kae nek sing ijo ya cepet. Basane kuning kok ya legi. Ki legine iki iso pas sapa sing ngekeki legi. Ngekeki gula sapa. Kates sing ijo ya cepet
pahit. Basan wis abang kuning kok enak. Itulah kemampuan Allah iso mendatangkan seperti ini. Ngono kok ndak disembah. Yang bisa hanya Allah. Duren jabone ya menyakitkan, tapi dalamnya waduh numani. Ini sing tuwek-tuwek aja kah duren. Dudo keren. Wa zaitunalan wah zaitun warumanalan delima mutasyabihan hale serupa kale serupa apa jenenge ya mirip warakuhuma godonge zaitun lan rumman mutasyabihan hal ya hale serupa wa ghairu mutasyabihin lan ora serupa apa tokmuhuma rasane zaitun lan rumman. Zaitunnya agak kecut ya. Buah zaitun. Minyaknya bisa untuk obat-obat. Ini adanya di sana di Syria, di Palestina. Allah bersumpah dengan buah tin dan buah zaitun karena manfaatnya besar sekali. Kulu mangano sira kabeh min samari saking wae zaitun lan rumman idza asmara lamun wus uwah apa zaitun lan rumman qablan nadji sadurunge mateng wa atulan nekakno sira kabeh haqqahu ing hake zaitun lan rumman zakatahu tegese zakate zaitun war rumman. Ini menunjukkan bahwa buah-buahan itu juga disuruh menekakne zakate. Ya kalau zakat itu hanya 5 macam. Profesi-profesi yang sekarang sangat menguntungkan tidak wajib zakat ya jenenge ajaran Islam itu gunjing. Misalnya pekerjaan sebagai pengacara itu kalau di Jakarta sekali bisa puluhan juta, hanya datang pertama daftar itu sudah berapa puluh juta, belum nanti sampai selanjutnya. Kemudian apa jenenge singge kecantikan salon itu kan ya bikin sugih. Kalau pekerjaan itu tidak wajib zakat ya penak sing zakat mah Pak Tani. Zakatnya zakatnya ikut emas dan perak. Emas dan perak itu berarti harus ada haul sudah setahun, kemudian dikurangi kebutuhan sehari-hari, kok ijik turah, maka zakatnya 2,5%. Ya kalau ikut uang berarti punya uang sisa itu di akhir tahunnya sekitar 42 juta. 42 juta lebih sekarang. 42 juta lebih kok sisa nganggur, maka wajib zakat. Ternyata zakat itu ya syaratnya kan susah. Sopo sing duwe 40 juta duit nganggur yo angel. Yaum hasadi ing dalam dinane panene woh-wohan bil fathi ing kelawan fathah wal kasri lan kasra minal usri saking 1/10 au nisfihi utawa separone 1/10 berarti 1/20. Kalau pengairannya airnya beli maka 1/20. Kalau airnya tidak beli maka 1/10. 1/10 sama 1/20 banyakan 1/10. Wala tusrifulan ojo leluyan sira kabeh bi'ta ikulihi lawan
maringake sekabeh zakat, sekabeh woh-wohan hanya 2,5%. Jadi yang 97% itu milik kita, yang 2,5% itu miliknya orang lain. Nah, kalau tidak dizakati maka kita makan barang yang haram. Pegawai itu diminta untuk zakat 2,5%, sehingga pulang itu uang itu sudah bersih, sudah dipotong dengan zakatnya. Kalau nanti zakatnya aku nang omah zakat dhewe, alah gombal. Zakat dhewe nek duwe rek titik ra gelem zakat malian. Masih baru langsung dipotong. Fala ya buka mongko ora tetep li iyalikum kedue keluarga sira kabeh apa saeun suwiji-wiji. Aja kok kekne kabeh. Bab awakmu, bojomu, anakmu butuh ya. Innahu setuhune uta Gusti Allah iku la yuhibbu ula remen sapa Allah al musrifina ing wong-wong kang leluwian, al mutajawizina wong-wong kang liwati ma ing barang haddan ma hudda kang den watesi apa ma lahum kedue musrifin. Wa ansa'alan dadekake sapa Allah minal an'ami saking raja kaya hamulatan. Hamulatan itu tunggangan solihatan kang pantes lil hamli kanggo nggawa alaiha ing atase an'am kal ibli kaya unta al kibari kang gede-gede. Unta itu diciptakan oleh Allah, dia mampu menahan lapar itu menahan haus ya. Hidupnya ya di daerah panas, di padang pasir itu kan air susah di sana. Nah, dia bisa berkuat berjam-jam untuk tidak minum karena dia diciptakan seperti itu, dan memang dia punya tampungan air di dalam tubuhnya. Gusti Allah hingga air. Ya Allah. Wa farsan lan apa jenenge sing ora kena nggih tunggangan. Wa farsan lan kang ora kena den dadekake tunggangan latas luhu ora layak lahu kedue farsan kal ibili kaya unta asigori kang cilik wal ghanami lan wedhus. Sumiyat den arani apa ibil wal ghanam farsan ing farsan li annaha krana setuhune utahi ibil lan ghanam iku kal farosi kaya faros lil ardi kedue bumi. Faros itu kan menghampar. Faros kalau di dalam bahasa kitab itu wanita itu firos, lemek. Wanita itu seperti firos, lemek. Lidunuwiha krana endeke ibil lan ghanam minha saking lidunuwiha krana apa endeke ard endeke ghanam lan ibil minha saking arat saking bumi. Jadi wedhus kae nek ditunggangi ngono wah iso nibak nih. Walaupun dia itu pendek ya bahaya itu. Wedhus itu bukan untuk dinaiki. Ulu mangano sira kabeh mimma saking barang rozako kang paring rezeki kum ing sira kabeh sapa Allah Gusti Allah. Ada unsur yang dalam sekarang ini program pemerintah yang belum selesai kan stunting ya. Jadi calon pengantin itu diperiksa kesehatannya yang nanti dinyatakan siap menikah dan siap hamil. Kalau dia belum siap, belum dinyatakan siap, maka dikhawatirkan ketika punya anak, anaknya kurang gizi. Kalau kurang gizi akhirnya tumbuhnya itu tidak normal.
Nah, orang yang tumbuhnya tidak normal itu seperti pendek ya, itu biasanya otaknya tidak cerdas. Padahal 2035 negara Indonesia ini generasi yang kecil-kecil akan jadi pemimpin, jadi pemuda. Kalau pemuda ini pemimpinnya wong IQ-ne rada elek, mesakne negara nih. Nah, itu ada perintah agama banyak sekali, ada sekitar 26 ayat yang menyatakan perintah untuk makan yang halal. Yang kedua, thayyib. Thayyib itu yang baik, yang tidak najis, yang tidak haram, kemudian yang memenuhi gizi. Memenuhi gizi. Panganane bangga gatot, mboten gatot. Kalau yang mangan pisang, mangan jeruk, buah-buahan. Kalau yang mangan susu, minum susu. Jadi biar 4 sehat 5 sempurna. Karena tubuh kita itu, makanya anak kecil itu waktu habis lahir itu kan diwajibkan untuk vaksin. Vaksinnya berapa kali sehabis lahir itu ke bidan. Itu supaya tumbuh dia tidak sakit-sakitan. Tidak divaksin itu ternyata ya dia gampang leprek, gampang flu, gampang batuk. Wala tatabi'u lan aja melu-melu wong sing apa vaksin haram. Jangan. Kita ikut bahwa sesuatu yang diputuskan oleh pemerintah itu seperti vaksin ini halal. Wong kaji nek ora vaksin meningitis ora oleh budal. Ora vaksin meningitis ora oleh budal. Kono awar wong reno-reno kono bisa bahaya. Wala tatabi'u lan aja melu sira kabeh khutuwati syaitane ing pira-pira langkahe setan. Mangan rezekine Gusti Allah ning aja melu langkahe setan, tegese maca ya gawe bismillah, mangan gawe bismillah sik. Ngambil pakai tangan kanan. Makan kalau bisa dengan duduk. Minum tidak berdiri. Bab minum berdiri itu air itu jatuh langsung anjlok begitu. Nah, itu akan merusak tubuh kita yang dalam ini. Ngombe ya karo linggo. La tasrob qaiman dawuh Nabi. Aja minum dalam keadaan berdiri. Pokoke arep mlaku arep ngombe iso watuk. Nah, seperti ini duduk. Aja melu karepe setan, tegese jangan berlebihan. Kemudian tahu diri. Nek awake ketoke mangan sate tambah darah tinggi atau malah stroke, ya sate berarti haram buat dia, tidak boleh. Sate ini enak, tapi nek untuk orang-orang khusus ya kala-kala mangan. Nek kuate 5 ya 5, aja mangan 10 tusuk. Tara ikahu dalam pira-pira dalane setan fit tahrim ing dalem ngaramake wa tahlil ing dalem ngalalake innahu satuhune utai setan lakum kedue sira kabeh iku aduun musuh mubinun kang pertelo musuh yang nyata bayinul adawati kang pertelo musuhane. Setan itu pada hari kiamat akan mengatakan pada manusia, wa ma kana li 'alaikum min sultanin illa an da'autukum fastajabtum li. Aku ki jane ra iso meksa awakmu lakoni elek. Aku hanya ajak-ajak, fastajabtum li. Awakmu ngijabahi, nek salahmu dhewe. Aku hanya ajak-ajak. Innahu laisa lahu sultanun illa 'alal ladzina amanu wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Tidak ada setan itu kemampuan menguasai manusia kecuali manusia memberi celah. Wong nek ngelamun kosong, ya kemasukan. Tapi kalau ingat Allah terus, tidak bisa kemasukan. Nah, itu jalannya. Jadi setan itu memang sulit menggoda manusia sebenarnya. Nek menungsone ndak melu, ora bakal katut. Setan sendiri memang sudah tahu bahwa tempatnya akan neraka.
ajak-ajak golek bolo. Samaniyata azwajin walu pira-pira judu asnaf pira-pira pandan badalun dadi badal min hamulatin saking lafat hamulah wa farsan lan farsan minadhdhni saking judu loro zaujaini judu loro isnaini loro zakarin wa unsa lanang lan wadon wa minal ma'azi Al-Qur'an kita wa minal ma'zi lan saking apa jenenge iki apa unta kecil bil fathi lan fathah wasukun aya bil ma'azi wal ma'zi isnaini uga loro. Kul dawono ya Muhammad liman kedhe wong harrama kang ngaramake sapa man dzukurul an'ami ing lanange pira-pira raja kaya tarotan ing dalem suwijine mangsa wa inathihalan wadone lan wedoke an'am ukhra ing dalem wektu kang liya wa nusibalan den bangsaake apa dalika mengkono den haramake mang ilallah maring Gusti Allah. Az-zakarin mat lazim mutawal kilmi. Mat itu panjang, lazim kudu mutawal den dawaake tegese bacanya itu 3 alif. Kalau mat wajib mutasil hanya 2,5, tapi kalau mat lazim itu 3 alif. Seperti waladhdallin itu 3 alif. Enggak boleh 2,5 alif seperti idza jaa nasrullah. Minadhdhni saking judul loro wal makzilan unta cilik harrama ngaramake sapa Allah alaikum ing atase sira kabeh amil unsaini utawa rong kewan min huma saking dhoni wal ma'zi ammastamalat anapun kang mengku alaihi ing atase dhoni wal ma'zi apa arhamul unsaini pira-pira rahime wadon loro zakaron padha lanang kana ana au unsa utawa wadon nabiu ngabarno sira kabeh ni ing ingsun bi ilmin kelawan ilmu an kaifiyati tahrimi dzalika saking carane ngaramake mengkono tinutur ing kuntum lamun ana sira kabeh iku sadikina bener kabeh fihi ing dalem ngaramake al makna utawa maknane min aina saking ngendi jaa teka apa at-tahrimu ngaramake. Jadi itu kan bahasa untuk kerbau, untuk sapi, untuk kambing. Dari mana dia diharamkan? Halal, binatang tersebut adalah halal. Fa in kana mongko lamun ana min qibali dzukurati saking arah lanang fajami'u dzukuri mongko utawi sekabehane lanang iku haramun haram. Awil unusati utawa saking arah wadon fajami'ul inasi mongko sekabehane wadon iku haram. Awistimalir rahmi utawa mengkune rahim fazaujaini mongko utawi lanang wadon lanang kadon ya haram. Famin aina mongko saking ngendi at-takhsisu utawi ngususake. Tidak ada jalan untuk pengharaman. Jadi Gusti Allah ki maringi makhluk-makhluk kaya binatang itu untuk kebutuhan manusia. Bahkan yang halal dengan yang haram ini banyak yang halal. Yang haram itu hanya pengecualian itu. Hanya sedikit. Jumlah ikan di laut itu macamnya ada sekitar 300.000 macam. Awak dhewe mangan sik pira? Lele, grame, apa neh?
apa jenenge ngene konwetan kuno apa jenenge mangut apa jenenge kuwi marmut ya hanya berapa yang kita makan selebihnya masih banyak dan itu bergizi. Wal istifham utawi istifham iku lil ingkari kanggo ingkar. Wa minal ibilian saklan saking unta isnaini kang loro wa minal baqari lan saking sapi isnaini uga loro kul dawuh Nasrul Muhammad az-zakarini ana ta utawi lanang loro iku haramaken amil unsaini utawa wadon loro amalat utawa mengku alaihi ing atase apa zakaraini utawa unsaini apa arhamul unsaini pira-pira rahime lanang wadon am kuntum bal kuntum balik utawa ana sira kabeh iku syuhada nyekseni huduron hadir utawa nyekseni id wasana likane wasiat kum ing sira kabeh sapa Allah apa awakmu nyekseni nalika Gusti Allah wasiat wi haram wi halal kan ndak nyekseni pokok Gusti Allah dawuh iku halal ya halal. Kalau sapi itu kan di India ndak boleh dibunuh karena menjadi sesembahan. Kalau kita ya dimakan, bisa untuk rawon, bisa untuk soto. Bihada kelawan iki, bihada tahrimi kelawan ikilah den haramaken fa tamatum mongko cecepengan sira kabeh zalika ing mengkono wasiat la ora bal antum balik utawi sira kabeh iku kadzibuna goroh kabeh fihi ing dalem perkara faman mongko utawi ora ana wong aila ahada tegese ora ana wong suwiji iku azlamu kang luwih zalim mimman tinimbang saking barang iftara kang gawe-gawe sapa man Allah ing atase Allah kadziban ing goro. Yang enak yang ngikut saja. Allah menghalalkan kita ikut halal, Allah mengharamkan haram. Jadi enak. Bidzalika kelawan mengkono tinutul liyudilla supaya nyasarake sapa man annasa ing manusa bi ghairi ilmin kelawan tanpa ilmu innallaha satune utawi Gusti Allah iku la yahdi ora nuduhaken sapa Allah alqauma ing kaum azzalimina kang zalim kul dawuh Nabi Muhammad la ajidu ora nemoni ingsun bima ing dalam barang uhya kang den wahyuake apa ma ilayya marang ingsun ora enek sing diwahyuake marang ingsun Nabi Muhammad sayan ing suwi-suwi muharraman kang den haramake ala taimin ing atase wong kang mangan ya tamu kang mangan sapa taim hu ing apa jenenge ma illa ayyakuna kejaba yen to ana apa taam bil ya'i kelawan ya yakuna wa ta'ilan ta antakuna iku maitatan batang. Kalau itu sudah berupa batang, walaupun batang sapi, batang wedhus, batang pite, ya haram, jenis batang. Kalau yang disembelih mati itu kan juga batang, enggak. Ya itu karena disembelih. Wong-wong walimah lho mangan batang kabeh. Mangan apa jenenge? Rawon. Batang sapi, ya bukan batang, itu kan disembelih. Wa fikra adalan ing dalem suwiji matan birrafi kelawan ram maitatun ma'atah taniyati sartane tak loro ana ing dhuwur au daman utawa getih masmukan kang den ilekake nek getih sing mandeg sing kempel apa itu namanya limpa ya itu boleh. Kalau yang haram itu darah yang mengalir sailan kang mili bi khilafi ghairihi kelawan bidani liyane adamam masfuhan kal kabdi kaya apa kabdi itu ya di dalam tubuhnya binatang apa namanya kabdi itu seperti limpa ya wattohal apa maknanya Allah makhlujin utawa daging celeng
Daging celeng ning Quran disebutne, lah daging anjing ndak disebutne, ngono ki lemuni. Asu ku yo halal. Ning Quran ndak enek lafaz aulah makal bin. Ya memang ndak ada, tapi kan disamakan. Gawe hukum itu tidak hanya disebabkan oleh lafaz yang tertulis, tapi juga disebabkan oleh dawuh Kanjeng Nabi utawa seperti zina muhsan itu kan tidak ada hukumannya dalam Al-Quran. Hukumannya dirajam itu kan di hadis, sedangkan ghairu muhsan ada di Quran. Ghairu muhsan itu kan 80 kali deraan. Fa innahu mongko setuhune utawi kang diharamaken, contone getih kang mili iku rijsun haram, iku rijsun kotoran, haram tertur haram au illa ayyakuna utawa kejaba yen ta ana iku fiskon durhaka, ya tegese dosa lan termasuk kotor. Uhilla kang den sembelih liwairillah krana liyane Allah bihi kelawan barang dzubiha tegese den sembelih alas mi wairihis ing atase asma liyane Allah. Faman mongko utawi sapane wong iku uturra kang kapeksa soman ila saen maring suwiji mimma saking barang dzukira kang tinutur apa ma fa akala mongko mangan sapa man hu ing daging waira bagin kelawan orang liwati wates, tegese ya sak butuhe sak cukupe nggih wareg saat itu. Wala atinan orang liwat orang berlebihan, tegese ora oleh bontrot. Fa inna rabbaka qasadune te pangeran sira iku ghafurun dat kang ngapura lahu keduwe man ma ing barang akala kang mangan sapa man. Jadi ketika kita misalnya di tengah hutan gitu ya, di situ enggak ada warung, enggak ada nasi, sing enek bekicot, padahal wis lapar. Mempertahankan hidup itu wajib. Maka makanlah yang di situ apa adanya, boleh, walaupun haram. Tapi bolehnya itu hanya sebatas ya saat itu. Ora oleh disimpan kinggungko atau juga balik. Nah itu bolehnya itu hanya begitu. Apa namanya itu ada kaidah usul fikih ya. Lali. Jadi kepeksa itu membuat dibolehkannya yang dilarang. Jadi sifat kepeksa itu. Kalau kita berobat obat yang halal dan tidak ada bludas, enak obatnya haram, ya udah terpaksa itu boleh. Tapi ya kebutuhannya tidak untuk seterusnya. Wayul hakulan den sambungake bima kelawan barang dzikira kang tinutur apa mak bisunnati kelawan sunah Kanjeng Nabi. Kullu dzinabin utawi saben-saben kang duweni apa jenenge siung minasubai saking kewan galak wa makhlabin lan apa jenenge kang duwe cakar minat toiri saking manuk itu juga termasuk yang haram. Seperti harimau, seperti apalagi binatang-binatang yang galak-galak, sing duwe siung, sing duwe cakar yang kuat, kaya egel, apa jenenge? Alap-alap, terus gagak. Wa alal ladina lan ing atase wong akeh hadu kang Yahudi sapa aladin ayil Yahud tegese Yahudi haram nang ngaramake ingsun kulladzi dhufurin saben kang duweni kuku wa huwa utawi kulladzi dhufurin iku ma barang lam tafruq kang ora pisah apa asabihu jari-jarine binatang jari-jarine kulladzi dhufurin
kal ibili kaya unta wan na'ami lan raja kaya orang Yahudi itu diharamkan oleh Allah makan unta sama binatang ternak karena mereka pernah melanggar aturan. Jadi ada sebabnya diharamkannya itu. Sebelum itu ya halal. Itu bukan karena haram selamanya sejak dulu, tapi diharamkannya itu karena pelanggaran mereka terhadap aturan Allah baru diharamkan. Wa minan baqarilan saking sapi wal ghanamilan wedhus haramna uga ngaramake ingsun alaihim ing atase Yahudi apa suhu mahuma ing apa jenenge kene iki punuk ya punuke bakar wal ghanam asarwab punuk wasahmal kuli padha illa ma kejaba barang hamalat kang gawa apa zuhuruhuma apa jenenge punggunge bakar wal ghanam aima tegese barang allaka ulika kang den gantungake apa mabiha kelawan bakar wal ghanam minhu saking barang au hamalathu utawa gawahu ing barang apa al hawaya apa jenenge ya al hawaya al am'a apa tu makna niki jam'u hawiyah au hawiyah ini binatang yang tidak kita kenal ya apa istilahnya itu ya diliwati sih au ma utawa barang ikhtalata kang campur bi almin kelawan balung minhu saking bakar wal ghanam wa huwa utawi ma iku sahmul ilyati ndak iso fa innahu mongko setuhune utawi mahtalata iku ukhillatin halalakan lahum kedue Yahudi zalika tahrim utawi mengkono-mengkono den haramaken iku jazai nambal sapa ingsun hum ing Yahudi bihi kelawan dalik bibagihim kelawan sebab lajute Yahudi. Jadi karena langgar aturan Allah itu sangat parah, maka terus diharamne karo dina setuwi kon ibadah malah golek iwak. Akhirnya diharamkan hari Sabtu itu namanya ikan. Bisa babi dzulmihim. Bisa babi dzulmihim tegese kelawan sebab zalime Yahudi bima kelawan barang sabaka kang tinutur apa ma fi surat Nisa ing dalam surat Nisa wa innalan setune ta ingsun iku lasadikuna yakti zat kang bener fi akhbarina ing dalam kabar-kabar ingsun wa mawaidina lan janji-janji ingsun alhamdulillah subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.